Pak Jojo kalian si Bu Jojo si Kang Danu garwane wong liya. Wong ayu sing tak tresnani arep wengi sing tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu sing tak ning ati. Tadi Mas latihan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rindu menyitan kendulanku sok kapan balimu ayo pakmu sliramu sing tak tresno garwane wong liya atiku kebacut tresno ananging atiku mbok gawe lara. Oke. Pak Jojo menika wonten pundi to Mas? Ya ini lenggane ngarep panggung jenengan diaturi rono karep tepangan. Suruh turun Mas Ya, gendong. Jur gendang-gendong ae ra meteng-meteng. Allah. Oh, Sik, Mas. kowe iki werdan ade jale katok meteng ning sak isine. Aja mbekak Katok lho, wae. katok lho ya. Isine ki apa to Mas? Yo, takono sing duwe-duwe kuwi. Lho ya. Sik, pengen sarimpit robune sowan sesepuhku Pak Jojo. Ben aku kenal pisan lho Mas. Kapan nepetune mbok menawa ki Kok diklunting. bakal entuk job sung gede lho, Nduk. Ki muga-muga kapan wektune kowe ya katut. Ya, alon-alon. Ning karo dilebokne ya. Rom lagu Loh, poesa. lagune lho. Lagune ya. Aku anggere tembung lebokne ngono ki yo piye ngono. Tembrung sih. Meneng ae to Mas. Rasa kemaki kowe iki penyanyi sak. Kowe lah ngerti sapa sing masang son iki mau ketesuk? Sapa? Sing masang kaya ngene iki sapa rumasamu? Ya sing di tenda ta. Iya. Lah iya. Ayo. Suwe-suwe rapi Ya ampun, dhewe. Iya. Karo dilebokne jare. Iya. Ah. Ning kok ngarep Mas, tak lebokne. Ora nang mburi ae. Aku iki ngarep mburi ae. Lagi to ah. Kepiye? Ning apa sih? Ayo. Aduh. Segerawa Pak Warno, Pak Mega, Om Indra, dan rombongan Pak Sadi. Gini Dek Wang Ayu. Gini lebune alon-alon ya. Kaluan Pak Jojo, Bu Jojo, Mas Pacar, Mbak Era. Asik yo. Si Kang Dalu. Lahir batin ya Bu Jaja, Sugeng Kula. Lahir batin Pak Jaja. Paduane karo Mbak Era. Oke, monggo Mbak Hera. Rasa jual mahal ayo. Oh pensiun dia pensiun. Pensiun. Oke. Turado tak? Mengko nyanyi dhewe Mas. Ngono ya. Pak mboten sarepot-repot le Pak. Aku nek kene wae. Wong ayu sing tak tresnani. Rino wengi. Adino wengi sing tak impi-impi. Aduh. Sing endi sing tak tambah malah bingung. Terima kasih. Aku ora bisa lali. Mung
sliramu bepujan ning ati. Matur suwun Bu Bos. Nadyan sepisan Sebangun Pak Jajak. ketemu kaki gede. Mas Yayun, Nerosa, duh, tresnaku. Manajer Banyuwangi ya tegel napa? Ya tegel napa iki? Kebajo tresno nanging ati kumpul gawe lara. Iki sing bos-bos Campur-Sari agawe maringi berkah lho. Maringi lho Mas. Bos dhewe lho ora tau ngeki lho sumpah. Malah dikei. Sing tramper iki ora gorong lantur ta kowe iki. Sing maringi ya Pak Kolik. Sing transfer ki lak jenenge Istiono Budi. Lah iki lho adoh rame-ram Lah iya jenenge. to. Yayun. Ning yo ora ngilang-ilang yo. Aku nek kekurangan duit ya mlayune rene kok. Kowe iki kepiye to, Mas? Lha iki nyoto kok. Ya. Ora. Ya ora ger aku mesti kanca-kanca penyanyi ya ngono iki. Heeh. Kayak anu ya, om-om. Iki Ning, iya. Iya. Lah iya. Ya. Pak tanduk napa niki? Mboten. Bablas ke sing penting seragen sak rambane. Piyaine remenane keluarga seragen. Oh nggih. Bablas ke manut kangene ati. Nggih. Oke. Monggo kangene ati ya, Mas. Bablas kangene ati, Lur. Oh manis, Oh, manis, ya. Kayak aku pasar lagune. Manis. Tidak mekakat. Heeh. Kedua teh karo bose langsung. Oh nggih, siap. Niki mengke Mbak Hera nggih. Heeh, duet Mengke karo Mbak Hera. nyanyi. Ya lebokno Sepertinya bune. punya lagi. Lebokne ngendi? Lagune lho. Ya. Ning apa sliramu? Iya. Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku terang-terang Pakai suwandu Kang Jaja. Gustiku Kalau kangen manis. Aku nak kene saya bune ya. Oke Pakmu. Kita jaga jarak dulu. Iya. Baiklah, nanti panggil aku. Sesak lembu sedeng. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis, yen ora seneng lamis. Yen mesem, manise ngungkuli madu. Saya suwe klulunge jantungku.
Iris iris dek aku lane Jawa kowe wong manis najan kurang dawa cedik Memang lidah mas, ya lidah beraturan. rada sesukne lur Pandai bersilat, ugi watak Ya. Sogo. yo cerah foto di Jantung Jakarta sukses selalu Mas, nyeteng aku aja suwe-suwe ya mas trauma loh zaman kecekel neng kereta di sana mas ya ya syutingnya pindah aja suwe-suwe grogi ya kan Ayo, manis deh kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngumpul madu ayo bisa. saya bisa ngeluloke jantung Ya Allah, ya Allah, ya Allah. pindah bahasa Sampean pancen ganteng, abang ganteng, yen ora seneng mendem. Ngongso alit mas, tapi nek kempul alor ngidul sampean gaman gendul. kembang bati dek hati ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe Pasar turi mas, dengan Surabaya aku ngerti sampean seneng iris aku lane Jawa aku wong manis dasare prasaja Rungokne, ya memang lidah mas, ya lidah bertulang. jelas dulu ya Pandai bersilat, kuwi watak wong watak. matur Matur suwun sembah nuwun. Susup kagem Bapak Jojo Pak kalan Jojo, Ibu. nggih. Mbak menawi badhe derek dampingi Mbak Yuni Bakong. Nek kene adem ya Mbak Ye ya. Mas. Mergo ya nyanding para sepuh putih sepuh Liu Bata. Berkahe amin. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku Duh wong ayu bepujaku ati susah mung kangen sliramu Rasane atiku
susah ra bisa mari yen ra busule sing bisa nambah Bayu, tak duane karo Bu Suli ya. Ya, monggo Bu. Sing eling ayo. Katur Mbah Kagum Mbah Mariana sembah nuwun. Gubuk asmara caping gunung lali janjine.
monggo. Ditengok Mbak Yuli. Garap sigrak Gubuk Asmara. Nganggo HE nondo. Bablas lali jadine. Iki pamudutane sing nomor 3 lali janjine karo Mbak Putri, Mbak Nimas, Mbak Bella munggah panggung neh. Nduk. Sembah nuwun Pak. Nggih, matur sembah Mariana, matur suwun Mbak Pak Mario. Kagem. Berkah selalu nggih. Amin. Allahumma amin. Maho Mbak Nimas, Mbak Putri, kalian Mbak Bella.
karo disambi ya ngaturne sing rawuh iki dulur-dulur Leo Batairing Etan ya rawuh. Bapaknya Mas Rian rawuh. Terus Pak Nardi ya pun rawuh. Iya sugeng rawuh. Nggih, terus juga iki sing nembe rawuh niki sapa nek lali kudu. Niki enten dari keluarga Sambirango dan Mama Andre sama Mama Bu Mas Wawan. Uri. Iya, Bu Mas Uri. Biasane kok kuwi ya. Niki munggah bar niki Biasane Mas. ngono. Iya. Kok karo Mama Nupa sekalian ya Iya, rawuh. oke. Dibarengne ngene Iya, ya. Mas. Iki tasih jangkepe dawuh Mbah Mar. Lali janjine suwuk ngene ya, Nduk. Oke. Monggo. Janjani kowe ne. Ja. Mbak Nuwun, Mbak Nimas, Mbak Putri, Mbak Bella. Kersane munggah nggih. Monggo Pak, ganti topi Mbak Yul. Yo. Ayo yo. Sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku opo sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa
satu tak enteni nganti saelengmu. Banyu ini campur sarang Indonesia. Taun nono winda nono tak enteni ing bojo ing tresno balung nangka bebasane mung kadon kadon sliramu wae. Ojo lali pangelingu. Nyaman janji-janjimu. Sodapan antonmu tadi. Tak anteni nganti saelengmu. Yes, Matur suwun. Mega. Yes, Bapak Mega ninggal katresnan atau sebanduhun berkaipun Pak Mega. Ya wong ja, kagem Pak Nano. Ayo Mbak Her. Buka lagi Pak Nano nggih. Arep disangonin lho. Alah, Kandhani. jadi apa enak lho, Mas. Gayamu lho, uripmu muter disangonin ra penak. Kemaki lho. Penyanyi miskin sombong. Penyanyi miskin yang sombong gini gitu. Oke, ya rombong gaya, akhirnya di wong sebandur Pak Nana guys saya mawon. Kagem Pak Warna dan keluarga. Dari Rawuh, dari saya mawon. Om Bendra. Ayo Mbak Putri, kalian. Pak Jajak ya. Asli pora takut kok mentel-mentelnya kagak menggiurkan ini. Bisa dicoba. Gah. Tidak tadi tunggu. Tadi palsu. Omongane kanca. Iya. Jare Pak Edi palsu jare. Palsu. Tidak percaya dengan kata-kata kalau belum membuktikan. Mas Andi kalau Mas Andi aja, nek kono ya. Masa Bud? Sabda.
bayuh bayuh bayuh. Bangga Mas Jaya. Mbak Mio mana Mbak Mio? Mulane payu. Heeh. Nek ora Mbak Hera ora iki. Sabtu pantin turut. Awas, sing hati-hati Mbak Her. Hey.